Kalau nu sering sinau kitab Fakhrur Razi, tafsir Fakhrur Razi, maka cara beliau itu sebagian ayat Quran kudu mbok tafsirkan apa yang Anda lihat, karena itu sing barokah. Kowe ora cocok lah iku sing barokah. Senajan to iku kliru. Kliru tapi barokah. Mulane kula nak wong goblok ku seneng. Piye-piye barokah niku? Gak ribet. Uripku mboten apa? Bisa ngopi rokok seweneng. Negara diutang akeh bareng sira mikir. Nah wong pinter malah mikir, wah ini potensi kolab Indonesia karena kadar utang segini. Wah, sono menteri yo ora cocok, wah ini bahaya ini karena menterinya ada ahli di bidangnya. Wah, mikir, nah goblok kan. Wah, sono wong ana krungu kabar nak melarat untuk jatah langsung mendaftarkan diri dadi wong. Kowe enak kok goblok kowe enak. Ana kabar nak pondok iku saiki undang-undang pesantren di sahkan terus ujung-ujung ngerasa sarjana ini jadi pena pokoknya jadi wong goblok pena. Tapi sebagian ayat kudu ditafsiri ala wong goblok ben barokah uripku gak ribet. Misalnya ini kena muni iku srengenge apa gak kena muni srengenge kawetan jenengmu tola atis samsu srengenge terbit utawa muncul nak srengenge wis surup kuwi meneh apa gharabati samsu srengenge surup aja niku omongan salah tapi barokah iku sing gampang apa. Sajane ya ora, kok nek ngomong cara falak berarti ngene. In qalabat lanal ardu wa nahnu tahtaha hatta lanaros samsa. Fasara lailan. Jadi bumi kaku lagi ning isor mulane ra roh srengenge. Lah iku jenenge bengi. Ayo muter to ora, keribet entar. Tapi ku sing bener, ribet ngene ku sing bener. Jadi bengi ku ibaraton kowe posisi ning isor. Mulane ra roh srengenge iku jenenge bumi. Lah nak srengenge surup yo ora mungkin fa kaifa yakunu al-jirbul akbar ya rub fil jirmil asghar srengenge ku akbaru minal ardi kok iso ketutupan piye kowe iso bayangno ana sapi ditutupi semut kowe iso bayangno le wong sapi kok ketutupan semut lah saiki srengenge mbek bumi gedhe ndi gedhe srengenge tapi kowe kok muni srengenge kok ditutupi bumi iku padha karo muni sapi tapi ilmu ngene kuwi keruweten. Wis melok goblok ya. Usah ngandel. Wis ngandel aku wis. Le srengenge kuwi kan akbaru akwanu minal ardi marrotin. Sangat lebih besar berlipat. Dadi iku dawuh Imam Razi. Dadi umpama wong kabeh nganggo hakikat menapa ing qalabat lanal ardu fasirna tahtaha. Panakul hadihi lailun jeneng kok ya semono to. Ayo ora barbar. Misale anak takok, "Pak, srengenge wis surup. Wis terbit utawa wis surup." Iki ngene jonge. Posisi mbok ku ning ngisor. Posisi matahari. Kira-kira anakmu darani bapake stres. Oh, bapake stres. Takoki ngono kok ribet aku. Kerwet. Mengenai pangeran itu pinter. Nah pangeran itu orang kepingin Quran itu yo ngajak goblok yo orang kepingin. Orang difahami orang goblok yo orang kepingin. Lagu bala gue Quran apa? Yo orang kepingin ngaku selera goblok. Yo orang kepingin orang goblok gue gak faham. Mengenai goblok ya dituruti. Orang pinter jadi. Dituruti. Mengenai terus ngaku istilah ngeper. Ngeper gue mengenai wataros samsa ida tolak ataza baru angkafi. Wataro laningali siro. Coro pandangan mata. Gue serengenge begini. Allah dari awal ngendikan wataro coro pandangan mata. Maksudnya ora pandangan hakikat. Kok kowe ini coro pandangan mata, kowe ning kene iku ngaji. Hakikate ya hiburan iki. Kaya ngene iki. Iku coro pandangan mata, wong teko nggo jalalen iki jenenge ngaji. Hakikate ya hiburan. Mulai dhisik ora ana perkembangan. Ngaji ora tambah tahun tambah alim jenenge ngaji. Wis pirang tahun ngaji niki? 2005. Wis pirang tahun? Bro? 15. 15 bocah mondok 7 tahun wis dalem. Ya karena hiburan. Ya serono perkembangan, ya sing ngene-ngene. Ya tapi pangeran ngekek ganjaran kan fadhli Allah. Ora ono berdasar amal. Alhamdulillah. Iku pangeran. Jadi pangeran iku aku mulan aku kadang pangeran umum ora pangeran sering tak tangisi. Aku kadang sakit.
berhubung pangeran al-ghaniyul mutlak. Tapi pancen istilahnya pangeran yang istilah nawae ya wayan suruh nawa haruslah wong iku kon nulungi pangeran. Ada tentu pangeran ora butuh apa? Gitu. Mergo ya sakit tenan, jajal ora sakit. Kudu milih bahasa sing awam iku paham, tapi ora nutup hakikat. Lah nek ngendikan wa taros samsa ida tola'at. Misalnya tentang Ashabul Kahfi, tentang surat Ashabul Kahfi, tentang Dzulqarnain, hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrub. Wajada itu dua fa'il, berarti kalau maknanya itu enak maknanya itu dungene. Sehingga ketika Dzulqarnain sampai ke arah barat, wajada mengkometui sopo Dzulqarnain haeng sames dipetui taghrub. Dia menemukan matahari dalam keadaan tenggelam. Dianya karena fa'inna haqiqata syamsi la taghrub, karena hakikat matahari dah tidak pernah surup. Jadi Allah orang ngendikan wasamsu ghoribah sengenge surup. Nah orang ngendikan hakikat. Jadi Allah nanti takoi misalnya hak sengenge surup, aku kudu jawab dalam pandangan mata saya surup, harus dijawab gitu. Ada yang muni surup Gusti, goblok berarti apa? Tapi aku tidak usah kayak ngono maksudnya. Jadi pangeran nanti apa? Hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrub. Jadi ana fa'ile wajada. Mongko metuki sapa Dzulqarnain ha ing sames dipetuki taghrub ingkang surup apa sames. Fi ainin ing dalam mata air khamiatin kang kehitam-hitaman. Engko masalah terbit yang ngono. Hatta idza balagha matli asyamsi ya wajadaha tatlu. Ora kok wong ngendikan fa idzan asyamsu taliah utawa tatlu. Nah ngono hakikat. Padahal hakikat itu enggak pernah terjadi. Mulane pangeran ngeper-ngeper dinisbatno ne wong iku. Dadi kaya aku misalnya kowe tak sugoi mangan wonten wong melarat misalnya tak sugoi misalnya lho sego sambel kerupuk. Kerupuk murah. Sebab pangan tahap. Aku nek takoki, Gus makanan iku enak, cara muni enak. Ora oleh aku muni pakanan iki enak karena itu hakikat. Padahal mau sambel ae kerupuk. Paham ya? Aku kudu muni cara isis enak. Supaya nisbate enak ning sing mangan. Gong melarat. Wong lesu. Nah. Paham ya? Tapi nek enak tenan oleh langsung muni pakanan iki enak. Jadi kaya aku misalnya nyangoni muni iki lho nek dhuwit 20.000 akeh no kuwatah. Nah berarti katai bin nisbat li hadzal fakir wa. Tapi aku ora oleh muni dhuwit 20.000 iku akeh. Mergo iku hakikat. Paham ya? Jadi Allah ngendikan wajadaha taghrub wajadaha tatlu. Lah aku sering ngaji Quran tak tangi sih. Sakene pangeran ya cara iso dadi sakene ya pangeran al-ghaniyul mutlak. Mergo kudu ge redaksi sing wong awam iku paham. Tapi ilmu hakikat ora rusak. Nah kowe kan gak. Lah wong goblok kuwi ya. Wong kok pintere ngono. Penak no uripe. Pokoknya ada hutan yang pikir nandur kalau nak panen minal khabillah ada orang yang geremeng pokoknya ada kiai ngaji ya ngaji paham alhamdulillah orang ya ya gak paham diterangkan biar paham jadi aku pengiran jadi pengiran itu sakit apian jadi umpomo tenan itu banyak sakit umpomo al-ghaniyul mutlak karena tadi. Mulane kudu wong iku kudu nemu fasir sing ya rada-rada rasional tapi ya pancen ya ganggu pikiran tapi ya pancen. Lah saiki bahasa Quran ku hakikat apa nuruti wong? Ya kadang hakikat kadang nuruti wong. Misalnya tak wedhi iki misalnya aku di pedang, pedang iki landhep. Aku nak muni piye? Cara bahasa Arab, as-sayfu qati'. Pedang ini bisa memecahkan apa saja. Iku hakikat apa ora? Ya hakikat sifate, tapi ora perlu ning kenyataan. Ternyata tak sifati kotek yang diputus itu baja, kan enggak kan bedangnya kalah. Tapi tetap sifat dasar iki kotek. Misalnya al-ma'u murawwid, air itu menyegarkan. Ya sudah itu hakikat, memang sifat dasar air itu menyegarkan. Nah, tapi ketemu wong sing wis rasanya rusak. Orang diabetes, orang yang mangan ae ora tau iso wareg. Nah, makanya ketika Allah ngendikan Quran itu hudan lil muttaqin. Ya pokoknya sifat Quran itu al-hadi menunjuk jalan. Tapi ana wong tertentu sing kosat kulubuhum kaya wong kafir.
Jadi kira usah takut, lu Quran jarine hadin kok kena wong kafir ora hadin ya mau. Sifate hadi Quran iku hakikat, sifate wong iku qasad qulubum ya hakikat. Paham ya? Jadi misalnya ini peso ya, peso iki landep. Terus mbok go ngiris apa besi ini. Ya sifate tetep kudu sifate landep. Wong panjenengan hakikat apa? Tentu orang tahu ukurannya, pokoknya anggar peso dengan definisi seperti itu jenenge landep. Ojo pepeh bareng mbok jajal apa? Wesi itu, wah jebule gak landep. Lah buktine opo? Aku ngiris wesi ra kene. Wong mesti darane kowe sarap. Karena ora adone napa? Kias seperti itu ora adone. Ya to gale wong jare Islam rahmatanil alamin. Aku ora tau rahmate kere terus iku ora adone ngono. Ya sudah seperti itu. Tak warai ya. Jadi Quran itu nak ngendikan seperti itu.